Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare bocah-bocah kabeh? Sehat kabeh to ya? Saiki wayahe sinau basa Jawa maneh saben dina Rebo ya. Yen minggu wingi awakmu wis penilaian harian ngenani laporan teks observasi, saiki awak dhewe nerusake piwulangan sing keloro yaiku ngenani drama tradisional ya. Tujuan ing pembelajaran iki utawa pasinaonan dina iku yaiku siswa bisa ngandharake struktur drama tradisional. Para siswa bisa ngandharake unsur basa drama tradisional. Siswa bisa ngandharake pesan moral utawa piwulang lan piweling kang kinandhut ing drama tradisional. Sadurunge ning drama tradisional, ayo sinau ngenani drama sing umum dhisik ya. Tegese drama utawa sandiwara. Nah, nek wong jaman biyen kuwi ngarani drama kuwi sandiwara ya. Sandiwara drama ya, tembung drama kuwi asale saka basa Yunani kang tegese sawijining aksi utawa solah bawa. Dadi drama utawa sandiwara kuwi nduweni arti utawa teges sawijining olah seni kang dipentasake dening para paraga ing panggung lan nduweni pesen utawa amanat sinandi utawa tersirat ya kang bisa kanggo tepa tuladha ing urip bebrayan. Nah, jenis drama utawa sandiwara kuwi ana loro cah ya. Sing siji drama tradisional, sing loro drama modern. Nah, bedane drama tradisional karo drama modern ki apa? Yen drama tradisional kuwi drama sing nyeritakake cerita rakyat zaman kuno. Lan isine kadang kala ora bisa dinalar utawa khayalan. Biasane nyeritakne kasektene salah sawijining wong, ya. Nek drama modern kuwi wis modern, drama sing critakake uripe menungsa saben dina kanthi tujuan aweh patuladan tumrap ing bebrayan. Ya. Nah, wujud drama tradisional. Nah, marga sing disinaoni kan ngenani drama tradisional to. Lah saiki Bu Wiwin arep nerangne nek drama tradisional kuwi umume utamane ning Jawa kuwi sing di ngerteni ya, utawa sing biasane isih enek nganti saiki kuwi ketoprak karo ludruk. Wis nate nonton ketoprak? Wis nate nonton ludruk? Ya, kapan-kapan nobar ya, nonton bareng ketoprak karo ludruk. Nah, sing bedane ketoprak karo ludruk kuwi apa? Nek ketoprak nggunakne basa Jawa ragam Solo Jogja. Dadi nerapake unggah-ungguh basa, iso basa ngoko, iso basa krama, ya. Terus nek iringane utawa musike kuwi teknik tabuhan Jawa Tengahan nganggo serempak ya. Yen ludruk kuwi nggunakne basa Surabayaan ya sing biasane nganggo cak, riko lan sak piturute. Terus iringane utawa musike kuwi teknik tabuhan Jawa Timuran utawa sing dikenal jula-juli ya. Tuh. Terus saiki unsur intrinsik drama utawa sandiwara. Unsur intrinsik drama ning kene nek 5 ya. Nek pira? 5. Sing nomor 1 tema. Tema kuwi gagasan pokok sing dikembangake dadi cerita kang digelar. Ya. Terus alur yaiku tata urutan lumakuning cerita ing naskah drama. Wis ngerti to ya alur, enek alur maju, enek alur mundur, enek alur campuran. Terus setting utawa latar yaiku kegambaran suasana lumakuning cerita kang digelar.
Terus penokohan yaiku nggambarake sapa sing dadi paraga utama, sapa sing dadi paraga panyengkuyung utawa penunjang ya. Lan nggambarke kepriye watak lan sifat ya, lan sipate saben paraga utawa saben tokoh. Kuwi sifate elek, apa sifate apik, lan sak piturute. Terus amanat. Ya, unsur sing terakhir yaiku amanat. Amanat yaiku pesen moral utawa piwulang lan piweling sing kinandhut ing crita. Dadi saben crita kuwi mesti enek amanat sing iso dijupuk. Terus struktur teks drama utawa sandiwara. Struktur teks drama kuwi ana 4 ya. Orientasi, komplikasi, resolusi karo koda. Ya dibedah siji-siji. Orientasi yaiku perangan cerita kang nepungake utawa ngenalake paraga-paraga ing cerita, watak wantune, latar papan lan wektu kedadiane cerita. Yen komplikasi yaiku perangan cerita kang ngandharake paraga utama ing cerita lagi ngarami perkara sing ruwet utawa wis mulai enek pasulayan utawa konflik antarane paraga protagonis karo paraga antagonis. Dadi nek cerita kan mesti enek paraga utawa tokoh sing sipate apik karo sing sipate elek. Lah kuwi wis mulai ana konflik. Lah iku sing jenenge komplikasi. Perangan iku kalebu intine cerita lan kudu ana ing sajroning cerita. Dadi intine cerita. Terus struktur sing nomor 3 yaiku resolusi. Resolusi ki apa? Perangan cerita kang isine minangka pamecahing prakara utawa peleraian lan wiwit ana pangudare prakara utawa penyelesaian. Dadi wis enek titik temu ya. Mau kan wis enek konflik, enek permasalahan. Lah ning resolusi kuwi wis enek mulai penyelesaian. Terus sing nomor 4 yaiku koda. Koda yaiku pesen utawa amanat, piwulang lan piweling kang kinandhut ing cerita drama. Dadi enek koda, jenenge koda. Nah, saiki ben luwih cetha, ben luwih jelas. Coba awakmu kabeh saiki mbuka buku paketmu dhewe-dhewe ning kaca 35. Wacanen contoh utawa tulodo teks drama tradisional sing ira-irane asal usule Gunung Tengger. Tengger ya, Tengger. Asal usule Gunung Tengger, duduk Tengger. Tengger ning Bromo. Coba saiki diwaca. Ya, diwaca. Bu Vin yo maca iki ya. Nek wis mbok waca, coba saiki dibedah. Piye to carane golek struktur mau? Nah, iki struktur teks drama asal usule Gunung mau yaiku enek kan 4 to. Lah, orientasi. Contoh orientasi ning kene yaiku iki. Dek biyen ing gunung iki bla bla bla. Nglairake garwane nglairake jabang bayi. Nah, kang garwane ya iki. Nah, iki kleru iki. Nah, iki wis orientasi ning kene ngenalne tokoh ya. Ning kene nek tokoh sing brahmana terus duwe garwa nglairake jabang bayi lanang sing sipate niki. Ya rupane bagus, suarane soro, dijenengake Joko Seger. Iki orientasi. Banjur sing kalebu komplikasi. Nah iki. Roro Anteng banjur golek cara. Nah iki wis mulai nek komplikasi ning kene ya. Dadi enek konflik antarane Roro Anteng karo si iki Bajak ya. Awakmu nek penasaran yo kudu maca sampai terakhir. Nek wis resolusi,
Resolusi ning kene roro anteng lan jaga seger banjur daup lan urip bebarengan ing tlatah Gunung Bromo. Nah iki. Nah, koda utawa amanat ning kene ya mesti enek kan. Sapa sing seneng tetulung marang sapa wae kang mbutuhake pitulungan bakal oleh ganjaran. Seneng kene ganjaran apik ya. Ditulung karo Gusti Allah. Piye wis kesel? Nek wis kesel disambung minggu ngarep. Ben ora lali tugase maca tulodo drama tradisional ning modulmu sing nomor 2 ya. Modul 2 ning ngono nek tulodo teks drama tradisional terus banjur digarap pitakonane, insyaallah pitakonane padha karo iki goleki struktur teks drama karo goleki unsur intrinsik drama lan sandiwara. Oke? Yen nek pitakonan aja lali iso ditakokne ing grup pasinolan basa Jawa karo Bu Vivin. Ya. Sampun Bu mungkasi matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.